Warung sesaji, waduk bening, desa Petung, Saratan, Madiun. Mendini ingkang nggen menika sigra kapratisaken adicara lung tinampen utawi penyerahan sesaji. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimna min kabinurin fahmi wa akhrijna ya Allah. Serangkan kemudian untuk dibarungkan dan kemudian petani hujan. Bismillahirrahmanirrahim. Kasta dining para petani ikan tumuju wontening sasana larung sesaji waduk bening dusun Petung kecamatan Saradan kabupaten Madiun. Sinarengan lampahnya buceng boga mulya tumuju wonten ing sasana larung sesaji waduk bening ingkang lenggah menika kesenian Reyog Ponorogo suku budaya saking semangka wilangan nganjuk bagi ngaturaken wonten ngaso panjenengan. Thank you.